Sopo man? Yuk kenalan dhewe to kok dadak teko. Mau coba kok. Kenalan, Dik. Aku Kartonyono Sudrajat Sasmito Tri Mangun Broto Kusumo. Celuk wae Kang Mas Karto. Peh, iki jeneng apa? Real sepur jane. Jeneng kok duwa-wa kaya ngono. Nek jenengku Menuk, Kang. Nek wong-wong biasane nyeluk Menuk Semlohai. Ngono. Wow. Trae kok, Dek. Kowe iki nggawe wong melek merem nek nyawang kowe iki. Sampeyan iki kok ana wae to, Kang. Padha wae kaya Kang Kasman karo Kang Montok. Tenan lho, Dek. Kowe nek tak ibaratke buah kaya buah jambu bol. Lah kok iso ngibaratke aku jambu bol lho, Kang? Ya iya to, Dek. Jambu bol kuwi nek dicakot iso mah kenyus. Tur banyune ya akeh. Ya iso ndomble-ndomble nek ngene iki. Ora gur ndomble-ndomble, Kang. Bojoku sing ninggal aku ya sampai mecicil-mecicil matane.